Iki wong Banyuwangi ya. Banyuwangi ini di Mbak. Banyuwangi Pesanggaran. Apa cedek kuwi Mbak? Cedek endi iki? Ndi ya Mbak? Genteng. Ijo ndak to. Ada. Lah sing akeh ikan iki kuwi ndi? Ikane itu namanya laut. Bukan daerah. Mana ya? Muncar. Muncar. Ada dhewe lali. Saking ngulek ya 5-10 ae lah ora sakeh akeh. Oke, benangan tak mas. Alah, ngewangi ngewang sugih anune ya. Amin, benar sugih mas. Hey semuanya, assalamualaikum. Teman-teman, hari ini aku mau ke pasar belanja teman-teman. Alhamdulillah sekarang mulai banyak orang. Sekarang kalau di mana-mana itu pasti ada CCTV yang mengawasi kita. Apa itu? Kelihatan kalau kita ada virus apa enggaknya teman-teman. Cari. Ke toko Indo dulu ya. Mana? Lewat sini. Apakah mbaknya sudah tutup? Ini daerah bawah rumah saya teman-teman. Oh belum tutup, itu bilang. Sorry. Minyak. Halo Mbak. Apa? Mau mencari penyedap rasa. Masakku. Ndi Mbak, masakku ini Mbak, gede Mbak. Ayam. Ayam karo pite apa nih? Nah ini dia. Di Hongkong tuh kalau nggak pakai penyedap rasa rasanya kurang. Kurang apa Mbak? Kurang mantap. Sama ini. Mi. Nih, ini anak lanang suka. Apa mana Mbak? Mbak, kidring ya? Oke. Beli ini. Mau nih Mbak, ngerampok ini kok? Iki Mbak, iki piran Mbak? 5-10. Ya, iki apa sih kopi ta? Kopi? Hah? Ojo kake, 5-10 aja lah, rasa kake. Oke, benangan tak mas. Alah, ngewangi sugih anune ya. Amin, benar sugih mas. Kumpret. Oh, nih Mbak. Apa Mbak? Nih Mbak. Karo ijo. Ini mau samenya 15. Sarenteng iki satu rasa, Mbak. Ya wis, 10 ngene iki. Sip. Iki apa sesekat? Oh, ini sing enak apa? Enak kabeh. Yo. Oh, kumpret ta. Iki. Kabeh 15. 15. Terus karo apa? Karbonan, Mbak. Ya kemarin niatnya
apa mbak? Siji-siji itu pemandangnya. Ya Allah. Oh ya, ngono ki nak karepe bareng mulai ta. Ngono ta. Kopi. Kopi yang mana? Kopi. Iki piro, Mbak? 5 dolar 3, saran nang 5 lah sama aja. Padha wae. Apa saada? Saada 28. Sesuk kan lenter ini mana? Coba saja apa gimana? Ya wis 3 dolar. Nggih. Iki sing dongke. Apa iki? Ini apa ora? Enak ya mesti enak rasa kopi wo. Piro semene piro? 3 dolar. Sita. Iya. Larang amat. Hah? Bagus. Numpak kapal wo. Siapa ngerti oleh ditawar yo. 5 dolar 3. Ya wis iki 15. 15. 15. Berarti sayang. Nah. Ngapain diborong ya, Mbak? Oh, ngono ku yo. Ah, kumpret. Iki wong Bayu Wangi. Bayu Wangi ini ndi, Mbak? Bayu Wangi Pesanggaran. Pesanggaran. Apa cedeke kuwi, Mbak? Cedeke ndi iki? Ndi yo, Mbak? Genteng. Ngidul ndak, Do. Ado, lha sing akeh ikane kuwi ndi? Ikane itu namanya laut. Bukan daerah. Mana ya? Muncar. Saking ulun apa ngetan ya? Saking ayo ku kering kok. Oh, sari. Anu, teh sari wangi. Teh. Siji bro yuk. Yuk dimurai lah yuk. Ora lah kake lo yuk. Iku ono 100 kurang iki, kan ya? Ya dinten lo dinten sari. Lah kok iso? Aku kok ben-ben garene maneh. Dinten ya? Lah wong akeh. Salas. Rampok iki. Durung genep ta? Astagfirullahalazim. Kurang piro kuwi? 87 sean. Kita mana sih gorengan? Kenapa ana sih gorengan? Ya wes, aku tuh wonge manut to, wis to, manut. Kertingane apa iki? Kertingane apa ayo? Kayak sekertingane lah, dibonusi gorengan kok. Dibonusi. Padahal padahal bangunnya mau nggo balik. Nakalan. Nakalan. Berani sawah kan? Dengaren. Sepi iki mah. Ya Allah, rada sepi. Ora kan. Halo. Sek kok? Oh, sek. Sek lah, Mbak. Nah, gue bikin gorengan. Iki piro kabeh, Mbak? Iki piro? Wis yo. Nah. Kamu tuh lho. Ya paman lah. Mana? Ini kosong belek. Hah, mesti apa iki, Nak? Yeay, gue dapat hadiah gorengan-gorengan. Gorengan wajan. Wes, apa meneh, Mbak? Apa ya? Udah dulu ya, guys, ya, aku mau bayar dulu. Ya Pak Man, guys. Kabeh 87 entek. Oke, Mbak. Oke. Mbakku iki. Iki kenal aku udah lama lo kenal sama Mbak ini dari 2000 piro, Mbak? 12 ya. Neng ngene Fortes. Oh, hai nah. 2000 otu lali jalan.